Kulo niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kulo dadak ngeterno nyilai bareng. Dadi mboten krono nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin tuh ngendikane pangeran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin tuh punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye, pondok bangun niku ya berat. Jaluk sumbangan yo isin, ora jaluk sumbangan gak dadi. Wis ngono sing diulang anake wong lho sampean pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ra tenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiai diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wis kono cek kon bodoni, kon nyeksaini nek wong apik lho gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyeksaini wong sekseni nang sae gue. Padahal paling ngrusak pondok, ngrusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Wih, kemana dia ini mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nampa beban. Nah ini wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita, Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Lah masyarakat kula kadang ra cocok mek kula, jen kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama pikiran cocok ra cocok. Ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radiyan nas wa radu anhum ora ono. Sing ono ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Ora mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah, aku sing ora rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah, tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane, pokoke jare nek wong mati diseseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ora gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Dadi ajane paling enak nek sampean kepensine sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Iku sing mesti bener ngene iku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Dadi sampean nak nglepas mayit jahat ingat. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya to matine. Lah wong mriki semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lah apa akal-akalan ngono? Mergo nek kon nyekseni apik dengan hati soleh wong iki keberatan to, ki wong kasuse kon kataan.
Lah iku dadi kiai iku repote ngoten niku. Barang ra sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyang iki tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya krasa kula sing imami sing kangilan. Cara Jawane Gus Bak napa gak kersa nampa dhuwitku nu paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekei mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nek kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Oleh asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Wong duwe mayit kok gelem. Gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, dan misalnya kalau salami templek 50.000 selawai habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngangken santri takkan gitu walau tubas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali. Misalnya jaraknya jauh atau saya sudah tidak sempat nanti balik. Saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu. Terutama yang sing kurang lah, yang umum-umum saja. Kecuali nak terkenal suge blegede ku mau terima duit parkir ngono. Sale tiyang gak ada mobil 3 yang kayak 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngono naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 rak adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ke. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih niku hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah nek kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kula bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kene kadang anak ejak dolan tengene kula sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kula. Wis ketok kula teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngerasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kula ngerasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngerasa salah tenan, nompo ngerasa salah tenan wong kematian. Pemane ngerti anake cilik-cilik. Nah itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit diistihadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen, tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Kau wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no ijtihad. Terus mangan pitung dino mangan terus. Enggak terakhir ya ini untuk salam tempel. Oke ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau nonton tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu, tak pirang kilo. Kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusahan. Kok kita yang ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim niku mangan rokok. Lah kiye-kiye nafsirune mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil di dhuwit, mangan donyane yatim sing trimo di pitik loro. Zulman niku ora kudu nyolong. Kowe di mobil di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mok 3 mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong.
Mesti nyolong karo dolim rasa bekas-bekas. Paham gak? Nah ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nak mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh terjebak hukum adat. Di sini, saiki malah wis ra trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati, ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar wis dadi ciri. Ana pitung dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhire ki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki wis dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing bila ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah ora hadis ngono ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nak ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak dhuwure tumak ninah sithik sunat. Plang-pleng iki NU nak salat coba cepet niku ninggal tumak ninah, dal tumak ninah wajib. Utawa sak dhuwure tumak ninah sunat, ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten. Mergo kadung dadi identitas. Nah, itu masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nek wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep sembo maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarik-tarik mboten Nabi ku nyepi ning gua Hira mergo mikir perilaku kaum sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris, golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik. Dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham ya? Hati-hati sokaya Nabi gue bekal betul. Bontot Nabi. Mereka pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik. Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala-berhala. Iku pentingnya mikir. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga ada urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat, keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik. Tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Iya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cawe wedok wis gedhe romake kere ra kepengin atau ora.
Ya mboten sesuai lah ya ora sesuai. Anggap ae aku ditambal lambe urune ning wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat, sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nah, kowe ngalim tahqiq ku iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh, nak ra mbek bojone. Tapi nak mbek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh, iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang macam. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe itu terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho boten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu nang fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling pantangan, tentu kita padha-padha cawe wedok kerja sarana ning pabrik, aja PRT, aja pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya, jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham ya? Jadi umpama pacaran dulu kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah mbak, ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Lho contoh paling gampang kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak yang masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo. Pacaran nak ngerjek ning terminal cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri. Nggih mboten. Wis mojo iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Artinya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang enggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh, kita ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja lho maksud kula. Ini ora salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh bisa numpak bis nak dalu-dalu wong kula Medina lu ngotong Yogyakarta dalu.
Angger kula ke Yogyakarta jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Iku mulai ana cawe wedok, calanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wae nak padha gelem ya selingkuh, nak romono padha gelem ya ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwanna rajulun bimra'atin fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khulu, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kula. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathok ancuk kak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, sebagian rapat lah pikirannya cek ngeres, wong dhewean. Ya itu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur itu dadi tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ra pantes. Jadi ini namun kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Dari zaman kula jenengan ki ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa. Kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dekne. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetep sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor utawa jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Wong pikirane ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tampa SDM ayu, pikirane wong yo gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sing TV-TV diberitakno itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten sing TV-TV ini. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit seks dewi terus dolanan seks dewi. Urusane dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu lho cara jenengan sepundi Gus. Mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi. Ya jawaban kula ngoten. Kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik.
Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Wae sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Lan iki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calanang ora ana pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni pondok salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ra apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek potok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh mun ngaduk. Lho dak ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh. Mergo rawan masalah. Lho niku dekne nganti saiki rasa dosa setengah stres. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi baby sister. Tugase sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Wes kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebane umat. Sing pemikir ya mau menyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebane napa umat. Alaihima anit tum. Terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Aja kaya kiai-kiai sing ngapa-ngopi iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misale aku teko jagungan terus ngopi. Misale kopi kutek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentos sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Nang kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihati. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihati. Kowe kok aja mlebu latat khulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi itu, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak pantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nek bar mangan ya mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno nggih ngoten kados kula anggar bar ngaji kan disuguhi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro marem.
Ini bar mangan rokokan loro, cerita rak barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umate, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sira iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kuaspoi jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Mulane kula bae kiai enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus nu tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula bae. Lah iku pentingnya ijtihad Rata-rata ora mau pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojo wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene, anggere ngelem kiai terus ngene. Kiai iku lho wae, wong tamu dikek mangan. Mangane yo enak-enak lah, ketara kan. Jebule ngono to, perkara pakanan to. Ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo, anggere remeng. Terus ketok asli. Mulane nek ngelem kiai apik terus ngono, Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikek mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nek wis kok repot. Itu istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Iki kathah tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat kok nganggo kitab. Padahal umume masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu, nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut niku. Nang akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu ning TV Sri Mulat tak selesai to. Lha apa nyewa kiai? Kiai. Paham gitu, jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong iki kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang.